Encing Peter kumuro swara tambur peri munyong ungkong winaka tadya pratandha bidaling ajurit tumangkat Kairana gelar baris Cakra biruha ambrasta wata angkara Encing Peter kumuro swara tambur peri munyong ungkong pinangka tadya pratandha bidaling ajurit tumangka ing rananggana gelar baris Cakra biruha ambrasta wata angkara
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan Karaharjan Soka bagas warasan saking wilasaning Gusti ingkang maha wikan mugi tansah lumeber tumrap panjenengan dalasan kula. Nuwun kala nuwun wonten ing dalu punika tinangeran ing ari Rebu Kliwon magut ratrining Kemis Legi Surya kaping 21 kula pun tapa lintang asmara ugi kadang kula anem sinten Mas Kang Mas Ipung ingkang ayahi wajib nderekaken adicara tasakuran ulang tahun Ananda Adinata Bayu Satwika ingkang kaping 11 mila panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini boten wonten srana ingkang langkung sae wujudipun raos syukur wonten kersaning Gusti Kang Maha Welas mila wonten ing dalu menika ginelaran seni jaranan campursari ingkang asesilih Krida Tamtama dipun pakarsani panjenenganipun Kang Mas Dwiki Esparman migil saking wewengkon Tulungagung. Ugi boten kata lumpen mangke wonten bintang tamu ingkang badhe nderek regengaken swasana gelaring Krida Tamtama wonten ing dalu punika. Wonten dalu punika kula ingkang kajibah minangka cucuke ngatur gelaring turangga Krida Tamtama. Nuwun agung ing sih samudra paksama ugi ngaturaken bunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Bapak Hari ugi sedaya perangkat ingkang sampun paringi idi palilah tumraping kula sak kanca saking Krida Tamtama arsa nderekaken wajib gelar wonten ing mriki panggenan. Boten talumpen wujudke raos syukur saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini ingkang sampun kagungan putra nenggih Raka Mas Bagus Adinata Bayu Satwika ing dalu punika sampun ndungkap yuswa kaping 11 panjurunging donga saking panjenengan sami ingkang kasuwun mugi putra ingkang sampun pigulawentah saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini mugi-mugi saged dadosaken putra ingkang soleh migunani tumraping nusa bangsa lan agama. Ugi mboten kata lumpen kala wau sampun kagelar wujudipun raos syukur saking panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini ingkang sampun ngluwari ujar inggih menika wujudipun kupat luar ingkang sampun ginelar mugi-mugi kemawon ujaring panjenenganipun Bapak Arik dalasan Ibu Dini jinengkung saking doa restu saking andika sami Bapak Arik dalasan Ibu Dini ugi keluarga agung tansah pinayungan saking kersaning Gusti Kang Amaha Kawasa wujude katentreman kabagas warasan rejeki kang semulur ngupaya buka lan wastra tansah kagampangaken mila saking menika katur panjenengan sami para kadang sutresna seni budaya Jawa khususipun seni jaranan Krida Tamtama wonten dalu punika. Aku kapan? Sesuk lah aku ora ana ning kene lho ora ana saka jule ra enek. Sampeyan ket mulangi aku kok ora kebagian biyen belas. Dirimu ki sesuk le cah bagus.
Heeh, iki mau lho Pak Ari mau ngekeki Aku- tulisan ning aku kene kok wis- ya. Ngono kuwi kok. Mulane kuwi awakmu ki sesuk. Engko sik to rungono to rungono. Iya, toh. Heeh. Wis. Wis to? Wis. Wis ndang ngomong. Heeh, mulane Dadi- bakul-bakul ning kene ku delok ndoyo sakmono Ah, akehan. nyatok, yo Wis, akeh Jan. iki mang Heeh. rame. Rame. Kok kono Heeh. sampe rene iki Lah aku. iki mau aku kan teko Tulungagung to. Bablas mari ngayahi wajib teko Iya. alun-alun. Alun-alun. Heeh, iki mau langsung bablas Rene rene. iki. Lah kok disetop hansip ning kono. Lah terus Ape tak pisuwi tibake njaluk kontak. jaluk kontak. Nggih geser motor. Heeh. Ya aku. Ya omong to. Mulane Ah. kuwi sing ngomong sing genah alon-alon ditata tirik-tirik kaya aku mau lho. Ya, iya. Jangan kok jak omong angel ki piye to. Wis kono gek ngomong. Heeh. Asal. Mulane kae dirungokne ngenteni nek tabuhan Aku, Mas. Heeh, nek tabuhan. Aku mulai Mas. Piye to iki Jan? Dintek nih. Wis macak bagus aja ngomong. Wis kono gek ngomong. Weh, Apa? ngono kok ya mutung kowe iki lho. Wah, Jan, kono ngomong. Assalamualaikum. Ganteng kok ngomong-ngomong ngono tak piye to jane? Ayo assalamualaikum. Lah ngono genahno kok dikom piye iki maksudnya? Assalamualaikum. Bapak-bapak, ibu-ibu, Pake sapa Kang. jajak? Pake sapa? bapake siji, Mbak Bue. ibuke siji. Oh. Bapak satu, ibu satu. Iki jane iki Aku wis sesuk moro ning omah sekolah sik. Beh jan isin-isini. Krido kok ndek- Tamtomo lho iki. Aku kok ndek enek bener iya aku ki bangga karo Krido Lah iya. Tamtomo. Mulane Ning iki ning desane dhewe kok sik iki lho. mulane kuwi Bener. awakmu pung. Nek mu macak aja bagus-bagus payumu ning gone kono lho. Ujang. Masa Nah. aku dek iki wis ilir-ilir ora enek sing ngenyang blas. Kaya lilire kaya bakul jagung bakar ngarep kono mau. Heeh, mak ngene. Piye? Tane iki mangki Heeh. wah luar biasa. Bener. Ing dalu punika Mm-mm. jan tumplek-blek wonten Blek. dalem kene. Jan Iki tenan. mang perlune kan ya ulang tahun. Heeh, syukuran ulang tahun. Wis pokoke mang ayu bagyo muga-muga Kang Putra pinaringan yuswa panjang Heeh. berkah Barokah. migunani tumprat bangsa, agama, negara. Ayo Lek ngono kan kudu beneh to. Beneh. Bener aku. Beneh waras berarti. Waras. Aku kadang kocluk, kadang waras. Pokoknya awakmu gak awor Mbah Sami suwi-suwi ya waras ngene iki. Aku mang wis samer. Lah ya aku mau jak salaman rada wegah, nyetrum biasane. Jan kok ya. Ya, Wes, alhamdulillah ki matur gunging panuwun Kang tanpa pepindhan katur sageng wing para warga Agung wonten saindrenging Nuswantara khususipun warga Agung wonten ing Cilorejo ingkang sampun nderek manunggal sedya arsa nderek mirsani gelaring Krido Tamtomo Krido wonten Tamtomo dalu menika. Ugi nambahi regenging swasana kanca-kanca bakul sing ginelar kene sampai teko perapatan kono. perapatan luar Matur nuwun banget. Luar biasa nyengkuyung. Adicara ing dalu Ya, punika. iki juga tak lupa saya sampaikan banyak terima kasih Nggih. teman-teman YouTuber yang sudah ikut menyiarkan secara live Krido Tamtomo di malam hari ini. Banyak sekali Oh, niki jangan wau, tenang. Kang. Iki aku ora iso nyebut siji pokok siji soalnya kamerane sak menekean. Ya, Nah, singgo nek tak pokoknya. ayat celuk siji Kang Din kok bingung liyane. Aku kok ora ngono. Kamera madhep rene Lah kabeh. iya, lah iya kamerane kok ya kabeh madhep rene lho heranku. Lah iya. Kalau sing madhep rono blas. Yo, nek ngono Mas, sami-sami kita bersani. Krido Tamtomo. Tamtomo.
wadya bala cumangkak gagah jroning palagan cangcut tali wanda ambabar karya anenggih kita tamtama eko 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 untaping prawadya bala cumangkak gagah jroning palagan cangcut tali wanda ambabar karya anenggih kita tamtama Kridu mawur mangawur-wawur rahan kung maguru kongso kok maguru gongso dedekatya pututula dipatring turangga yakti rakatok ing praja lelayu sadya paman paman apa di wong bagus apa ngartane dalan kae ana rame-rame ing dalan akeh mati mestine yo wis dadi sunyata mati kana ngopo kudune kudu piye mati sunduk sarira ing jajar terus ing gigir mung kari raga kadan kari ngalinte
Suhrep Suhrep Data Pitana datan ana walang salisik gegodhongan tanu pasamirana bebasan tan ana kang kumapa kang ngapi arsa mung swaraning pradangga panglik ngirsang sumundul Jagatraya kadyasung pepuji menggayune Gusti Kang Maha Kaosa ugi pratandhani bilih to wonten madyaning dusun Silareja tlatah unut Tulungagung wonten Kang Hamengku Karsa mila para pujangga satriyaga paring puji donga memuji wonten ngarsane Gusti Kang Maha Kawasa mugi gelaring turangga krida tamtama tansah kalis saking rubeda yen ana kula saking wetan bali ngetan yen ana kula saking kulon bali omang kulon yen ana saking kidul bali omang kidul yen ana balak saka ler bali ngalor yen ana balak saking kidul bali omang kidul mula yang resi nyuwun tambahing puji donga mugi ginelaring krida tantama wonten dalu mriku tansah kalih saking rubeda Duh Gusti Kang Purbe dumadi sifat papat limo pancer tengah minangka jejering dodrat saking Gusti Kang Purbe dumadi mila Bapa pangarsi nyamung nuwun nyadong nersane Gusti Kang Mogawidi mugi gelaring turangga krida matama ing dalu puniki tansah kalih saking rerido saha tinebihna saking birahi yen ana balak saka lemah baliya dadi lemah yen ana balak saka geni baliya dadi geni yen saka angin baliya dadi angin yen saka banyu dadi her kantun siji ingkang numbali tanah papan Bapa Arik Dalasan Ibu Dini Arep sidem permanen datan ora walang salisik gegodhongan tan obasamira lho bebasan tan ana kang lumampah tek-tekan Banaspati genderuwo sajodo ilang kantun kuat rahayu rahayu saking kersane Gusti Kang Mahayu lumeber dateng sih warga agung panjenenganipun Bapak Arik Dalasan Ibu Dini lumeber Kang Putra Adinata Bayu Satwika lir berkain Gusti mugi lumeber mriki sang
Ijo Abamo.